Kulo badhe lumebet wonten ing Blambangan mireng sayembara panjenengan kekal. Sinten panjenengan? Aku Waito. Panjenengan? Lan aku Puyengan. Waito adalah Puyengan. Kene opo sliramu sakarone nganakake giri sayembara kang kaya ngono? Jalar rumangsa kasiksa. Aku garwane wong Bisma Minak Jingga. Aku ora sarujuk yen garwaku ki mau mundhut garwa maneh. Si Supo Siti Kencana wungu. Mula aku kanthi diselong ana ing papan kene. Kanggo njumbuhke isine amplopmu apa kaya ngono? Pancen kuwi bener sedulur. Yo, kene apa pitakonmu kok kaya ngono kuwi to? Apa ya ra percaya? Yo metu pisan ben omong. Napa panjenengan menika saestu badhe sapiantu? Aku lan kadangku. Waito lan Puyengan. Aku bakal tanggung jawab sak utuhe tetulung kelawan sliramu sakarone nanging. Nanging? Waton kowe bisa nyidro. Apa kang dadi pusakane ngrubis Momenak Jingga? Ing mengkene aku ora bakal cidro ing janji kelawan sliramu. Kenapa saestu? Yen tak kaya ngono, aku bakal nyidro pusakane ngrubis Momenak Jingga. Tenan ta bakal iki kang dadekke piyambeling ngrubis Momenak Jingga. Pancen penting. Suminggir. He, ngrubis Momenak Jingga. Pahit, apa kowe ora kula parto adol pirungon akeh kawula ing kraton Majapahit kepodo dadi bebanten yen kowe dadi senopati perang sing kraton Majapahit apa sing kok nggo biandel sawangan iki nak sing waduh mati aku. Usahaku gawane yo ora apa-apa. Aku njaluk urip yo lan yo. Minak Jingga. Apa kok kepenak temen yo. Wis salah sawijining duratmoko sing wis gawe cilaka satemah gawe memolo ning Raja Majapahit.
yen kowe isih gumblegrok ning jagat iki, ing besoke mesti kowe bakal jancuk mati aku. Sang Juwita Ratu ing Praja Majapahit. Mustakane Guru Bisma Milat jika bakal tak tinggas. Saking Kraton Majapahit Damarwulan sampun kapundhut won sak tengahing palagan Sang Citraratu. Sang Citraratu, monggo kula aturi panjenengan menika ampun keges ing penggalih sak sampunipun sidhanipun Damarwulan. Ning ampun minjalan kuatos, awet pejaipun Damarwulan saking tumindak pakar diripun Wuru Bisma Minakji. Dinten sak mangke, Wuru Bisma Minakji nggo sampun tumekane pati. Menika leres. Jalan menapa? Kula mboten trima sepisan satrio saking Kraton Majapahit Damarwulan nggo dipun perjaya Wuru Bisma kaping kalih piyambakipun menika kadang kaipe kula. Kula sabela lajeng Wuru Bisma Minakji sampun kula pejahi nggih menika mboten sanes ingin merjaya diatut kaca wonten ing Kraton Majapahit Antareja wonten ing Praja Majapahit kanthi bukti menika mustakanipun Wuru Bisma Minakji. Kula Sang Juwita Ratu menika buktinipun wae. Menemekaten kula pitados kaliyan pesen Ritining panjenengan ingkang sampun bingkas kariya nikah janjanipun Wuru Bisma Minakji. Monggo panjenengan kula aturi nglenggahi dampar keprabon wonten ing praja. Kula pikantuk kanugrahan. Ah, ngene ya, mantep. Monggo
Nyuwun mawon. Rawi utrim. Cius. Pantes kadi ratu. Melakune kaya Pak Lurah Sumber ya. Gegeden weteng. Baterai sampun purun.
matur sang Sinten. Nun abdi dalem tiyang kawula sampun ngestu aku menapa ingkang dados dawuh pangandika panjenengan. Kula sampun tumuju wonten ing Kadipaten Blambangan kepanggih dhateng Wuruh Bisma Minakjing. Mboten saged kula emotaken ngagem sarana ingkang aris satemah dadosaken pasulayan kula. Dening campuhipun perang mustakanipun Wuruh Bisma Minakjing kula tiga saja. Lanjut, undi bukti ini pertama. Menawi bukti abdi dalam tiang kawula mboten saged nyaosaken menawi kersa punjul. Nanging, kula saged nyaosaken seksi sang jemput. Seksi? Sinten menika kakang? Kula sang Juwita. Nggih, kula sang Juwita Ratu. Kepareng matur lho sang Juwita Ratu. Panjenengan niku ampun pitados kali damar wulan. Kok sakit bengkas karyo? Lho, piyambakipun niku kagungan seksi. Lho, nak umpami seksi niku teng dalan-dalan niku sakit dipun tumbas. Nah, benten umpami bukti. Niki mboten sakit dipun tumbas. Nah, niki ingin sakit merjoyo mboten sanes namung Den Mas Layang Seto. Den Mas Layang Kumitir. Niku tak salah sajet. Perkawis menika abot. Mila. Dikom. Ingsun piji pinangka dados ceksa wonten ing Praja Majapahit. Monggo, dika atine perkawis menika. Kepareng yuwudan sota. Der. Ada apa sih? Nggih. Ngono ae kok angel. Wis kapireng pangandikane. Gusti Ayu Sang Juwita Ratu. Pon, pon. Yen aku minangka jekson. Nggih, neng janji. Dadi jekson niku yen ngadili perkara sing adil. Ora entuk main sogro. Wah, nggih, leres menika. Nggih, ora pareng. Merga wurung tan wurung mesti ora adil. Angger gelem sogro. Seto lan kumitir, sabda katimbang. Aku kula sangat yakso. Kabeh kang ora tak dani, ora tak keparengake, matur. Onggi, seto lan kumitir. Inji. Maring dawuh, nyoto kowe sing mateni Minak Jingga. Menika leres, menika leres. Aku tak takon. Onggi, Minak Jingga kuwi wong kang digdaya, wong kang sekti. Anggonmu mateni Minak Jingga nganggo apa? Tumbang! Pedhang, pedhang, pedhang. Pedhang Kang Mas Layang Seto. Tumbang ngono kok dia, alah, alah, pedang, pedang. Begitu sekali, alah, kulo sepedang. Tumbak, pedang, pedang. Ngaten sang Ngadiakso, rikala semanten dipun tamani pedang kali kadang kulo, lajeng kulo tumbak les ngaten lo cariyosipun. Dados gegaman kekalih. Pedang, tumbak, pedang, tumbak, tumbak, pedang. Rikala peperangan mateni Wuruh Bisma, iki nanti. Alun-alun Kang Mas, piye bodho men piye? Alah si bodho sampean. Iki ki mbok pikir. STOP. Mangkir men jane. Wekku. Wekku. Nyilih sedelo. Anggonmu peperangan ki ning pawon. Nggih, iki arep. Ning alun-alun. Alun-alun kok pawon. Sawene ngeten. Anggenipun kula pepanggihan kalih Wuruh Bisma Minak Jingga wonten ing alun-alun. Kiambai pun tangkep cocok gantaran bau kalian ikut kulo. Kiambai pun melajar. Rajung wonten ing pawon kepanggih kalian Kang Mas Layang Seto. Cariyosipun, kulo meniko andun damel. Saking ngajeng kali saking minggi. Lah, kersanipun. Mi Wuruh Bisma Minak Jingga, kersanipun boten dua bos. Nah, perang lo kulo ini. Ya, ampe. Ampe. Sama cukup. Sampun. Ojo, matur yen ora tak dalu. Oh, ngaten, je. Damar mulan. Saiki kali. Anggonmu mateni Minak Jingga. Kanggo ngagem pusaka Gandha Wesi Kuning dalah pedang Kuntasukaya. Menyang ndi? Wonten ing Taman Purulih. Nanging kowe ra duwe bukti. Babar pisan. Sing duwe bukti Seto lan kuwi. Oh nggih. Yen sewu. Der. Luken der. Nggih nggih. Upomo iki tak bacotake ora rampung sesasi. Mboten. Ayo iki aturane nganggo masker lah kae.
Rago mas. Saya ki aku minangka jeksa negara. Siap. Aku pengen nutus lagi. Rehning Hadipati Urbesmo yang minak jingga kuwi wong sekti. Nggih. Pilih bobot, pilih tanding. Nggih. Bebasan dewa ngejo antah. Leres. Lho. Sopo sing bisa mateni minak jingga kuwi pancen wong kang linuwe. Wong kang tekdoyo. Mula antarané Damarwulan Seto lan Kumitir bakal takdu. Instruksi, instruksi. Nggih. Sawaunipun kula tetandingan kali Urbesmo minak jingga. Wurubismo menak jingga kula kroyok tiang kali. Menawi kula didu kali Damarwulan dadipun kroyok tiang kali. Heh, omongmu kok cok pacot. Pripun? Janjine ana tutunan kok malah kuwi dadi kroyok-kroyokan barang. Lah kembek ngoten niku. Heh, ceksone iki aku pokoke. Nggih, jenengane ceksone aku ya anut karo aku. Kowe bakal tak du. Padha-padha ngaku yen mateni Wurubismo. Wong sing bisa mateni Wurubismo kuwi wong kang sekti lan didoyo. Damarwulan, aku ingin kroyok bocah loro wan. Losagah melamar. Nuwun sewu Sang Adiyarsa. Kakang Damarwulan kok dikroyok tiang kali. Iya. Tiang tiga kemawon mboten badhe mundur. Lah kok wong telu ki sapa? Niki kale gerangan iku. Ada aja. Pripun ngenten niku mo? Saiki kowe duwe matur apa lho, Gusti? Kowe tak parange, Pak. Iya, ya iyalah masa iya-iya dong. Ngeten piye? Sak niki nek niate iki mang maune ora ana adon-adonan. Ning nyatane pelaksanane lak didulen iki. Iya. Eh, ngaten. Nek didu nggih kudu ana totohane. Ngabotohan iki larangane negara. Alah. Kada sapa? Lho, ramane jagoane totohane. Totohane apa? Purmana. Tegese Purmana niku ora kok manuke sing dikepur. Mboten. Purmanuke sapa sing kalah totoane, to jagone sing kalah ninggalke praja Majapahit. Ngono? Ya. Jago didu jago. Nah. Botoh ora kena melu-melu. Oh, tenan melu. Nek botoh melu-melu? Lah urusane botoh de botoh, Dik. Yen ngono sarujuk aku. Kamar ulang. Setelan meneh. Sawise ingsun kawini sudo binangka jejering nata ning kraton Majapahit. Mugia wae ingsun ing mengkene bisa tanggung jawab sakwutuhe. Ngayomi, ngayemi kabeh kawula ning kraton Raja Majapahit. Ingsun bakal tambah jimat asma utawa gelar Prabu Brawijaya Damarwulan.